Lah, Kakang Sambara. Kowe iki nang kono to? Kakang! Kakang Sambara. Rene to, Kakang. Kowe wis ngapusi aku, Kakang. Kowe wis ninggalke aku, Kakang. Kakang Sambara. Arep kok piye wae aku tresna kowe, Kakang. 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 Senajan to kowe ndelik ning endi wae kowe bojoku, Kakang. Bakal tak goleki. Kok ora sah senengane ngejak gegojekan kaya ngono kuwi to, Kakang? Kakang? Boten, Paman. Boten. Boten sampun ngaten menika, Paman. Sampun, Paman. Sampun ngaten menika, Paman. Kakang Sambara iki lho. Kakang. Kok ora kondo mau nek kowe sekone kene, Kakang. Kok ya senengane iki ora ngejak Kakang Sambara. Kakang, wis salah salah bagi reda aku. Kakang, Kalau orang ngapusi aku, Kakang. aku salah kalau bagi reda. Awe lho, zaman iki kalau wae lah raton ngene ngajar. Lelakon kuwi ana wae. Aku kuwi lagi bingung. Bojoku rak kowe. Kok ya ketemu wong aneh. Nek ra isih tresna karo aku to, Kakang? Ora tresna? Wis tuwa. Tuwa ki rak kene munggah. Kene medhun rak isih enom to? Ayam bincang. Ora sak rembug sapa-sapa. Sing babku atiku ro atimu, Kakang. Atiku ro atimu dadekke siji ya, Kakang. Pancen jagat iki werna-werna. Kakang. Aku ki wis wong bingung. Kok saiki baguse kaya ngene? Lah tenan to. Kakang? Aku wis wong bingung ketemu wong Kunjana Papa. Kunjana kuwi edan Papa kuwi. Sing edan ki sapa, Kakang? Aku tekan kene iki goleki kowe lho, Kakang. Goleki sapa? Kok to saiki, Kakang? Goleki sapa? Sawangen aku to, Kakang. Pak jenengan iki mawon, Pak. Iki sing Kakang Sambara sing endi? Sing Sambara ki ya sapa? Panjenengan Sambara napa, Pak? Dede Sambara. Oh. Nggih, pun cetha. Kakang. Kakang Sambara. Le medun kangelan Pak Gianto. Kok ya talak temen.
isih enom, ayu kok wis kaya kegelan atine. Kok ya dadak tambuh to, Kakang? Saiki sarwa becik lali karo bojone. Bojone sapa to? Aku ki dudu Sambara. Lho. Bah. Nek tak ladeni aku malah melu bingung. Mbok menawa Kakang Sambara, bojoku. kembang iki ana dayane kanggo mitulungi wong. Ora, boten paman. Boten. Sampun ngaten menika paman. Boten paman. Muga-muga Bathara kang Hakarya Kula jagat boten saged nglampahi. bisa ngabulake panggon. Kakang. Kakang Sambara. Duh, kok terus petetan. Nuwun sewu. Panjenengan menika sinten? Aku satria ing Jenggala Manik. Aku Panji Carangwaspa. Panji Sarangwaspa. Iya. Lah kowe sapa? Kula Lambang Sari. Lambang Sari. Nggih. Kowe mau ora kelingan? Kang Mas. Kang Kowe- Mas Panji Carangwaspa. Durung rampung lek kondo karo. Kang Mas. Panjenengan menika kula upah. Kowe mambu kembang manten ora? Nggih. Entah, Nggih. semberbet ya. Nggih. Nek panjenengan sampun kagungan garwa dereng. Durung. Oh, dereng to. Lah kowe wis duwe durung. Dereng. Lah kok mau goleki Sambara-Sambara Niku mau? bojoku. Nah, kene wis nyebut Nggih, Sambara. ning ketemu jenengan terus Kula menika tresna panjenengan ngupati panjenengan Kang Mas. Kula namung tresna panjenengan. Sliramu kuwi wis garwane Sambara. oh, Sambara kan? menika nggih. Ya iki Kusuma Dewi Retna kuwi. Oh, menika to. Kang Mas. Kula namung tresna panjenengan Kang Mas. Ngapusi. Pengangen-angen kula beda kalian kasunyatan. Kok beda kepiye? Pengangen-angen kula dhaup kalian panjenengan Kang Mas. Jalaran panjenengan katresnan kula keganti laning manah kula. Kowe mesti tak ayomi meneng wae. Saestu lho nggih, boten ngapusi nggih. Ning ora kudu kenceng-kenceng iki. Jare wis kelingan. Jare wis kelingan kok. Wis tak usadani nganggo. Lho kula menika mboten menapa Kowe mau menapa lho. Lali menawi ngaten nika rak nggih boten to. Kowe mau ora kelingan menawa kowe kuwi wis duwe apa ya? Menapa? Kang Mas, Kula ngaten menika. kula menika tak rewangi jengkar saking kraton Ngurawan amargi kula nglabuhi tresna kalian panjenengan. Nanging panjenengan kok sampun kalian wanita sanes. Nek tresna ki mesti ora bakal liya. Ora bakal tresna karo priya liya. Nggih, mboten? Lah iya. Ah, mriki. Ngaten menika to. Ngendikanipun rikala semanten panjenengan lair batos tresna dhateng kula, mboten badhe dhaup kaliyan wanita sanes kejawi kula. Nanging samenika sampun gandeng renteng kaya ngono, aku dibanding-bandingke ya ora apa-apa. Sing banding-bandingke ya Nek sapa? panjenengan kaya ngono, Bareng epet-epetan, ana sing luwih rukut-rukutan. enom, ana sing luwih enom, luwih bagus, luwih pideksa. Oh. Nyemoni sapa kuwi? Mboten Kanyata mamang. mung semono to atimu. Lambang Sari. Oh, kandha karo aku to. Rak, Sutik kedisikan kowe, Kakang. jebul atimu mung semono, mung sak menir rasamu. Kok aku kok tanding-tandingake karo priya bagus. Rasa kandha werna-werna. Sing nanding-nandingke ki sapa? Aku iso alus, aku ya iso kasar, Kakang. Tok kira aku mung dume bocah desa, terus tok tanding-tandingke karo sing luwih ayu, luwih apik. Kowe lali.
tinggal aku ya entuk luwih bagus. Kok terus plak-plek kok. Kok njur mbungai. Kang Mas, ngaten menika to. Tresna panjenengan ngaten menika to rikala semanten lahir batin ora bakal nresnani wanita sanes. Nyatanipun menapa? Kula menika sampun labet kalian panjenengan. Tak rewangi kula jengkar saking Praja Ngurawan. Amargi kula nglabuhi tresna dhateng panjenengan. Padha karo iki. Wanita menika Janjimu piye? kebangetan panjenengan menika lho. Sing kebangetan ki ya sapa? Nyatanipun Ingkang panjenengan kebangetan niku sinten? Dadak nganggo napa? Nganggo pawadan nampik katresnan nganggo kembang kudak Mangke rumiyin. kencana. Bojo kula ki ya kandha nek sing ayu mung aku, tresnani mung kula. Ning jebule mlangkah lawang wis beda karo kandhane. Ya ora? Oh. Kok njur waton takon ngono. Aku dhewe ora malah bingung. Kok bingung? Aku ora urung takon aku apa sebabe aku urung bali ning kepatian. Ora usah kandha aku wis ngerti kok, Loh. Kakang. Ora kandha kok ngerti lah mengerti saka sapa? Ayo saka paman Patih. Pawarta sing kepiye? Paman Kuda Sinupit ki kon ngendika. Nek Kakang Sambara ki unine golek gawean. Heeh. Ning ngegonggongke karo lemaringi bapak. Tak aturke kembang apa? Mergo kembang kuwi kowe bakal didhaupe ya ta? Kowe ngerti Wis ora? kelakon dhaup to? Gek arep Nek ora tresna ya ora apa-apa. urung aku urung kok. Mumpung urung anak-anak. Wah, kok le berat. Kowe ora ngerti. Mergo Retyana Patih Kuda Sinupit kuwi ngerenah aku mergo dhewe duwe milik. Aku takon, apa sebabe kowe tumeka ing papan kene? Mergo paman Patih arep seneng karo aku. Ngono to. Jarene muni kandha, senajan to Lambang Sari ki mung wong desa. Ning ayune ki ayu tenan. Mas. Ora bakal ngapusi. Sana tepungan riyen. Sampeyan sinten? Kula Sembara. Sambara niku Nggih. garwa sing padha garo aku sapa? sing bisa ngaturake kembang kudak kencana sapa? Sing iso ngaturke kembang pudak kencana Joko Sambara. Ning sing bakal didhapke aku karo Sambara. Ning aku babar pisan ora tresna. Ngendika panjenengan menika ya kok kutok api lamur trenggiling api mati. Karepmu? Aku lho niku rak ya arep didhaupe karo Kang Rayi calon garwa panjenengan. Nek rak kula ya ora gelem mlebu taman wong kula pinanggih den ajeng Retno Kuning nggih mboten ngantos dumbuke ing papan menika. Ya ora ngerti ning jero taman ning. Kan Mas. Kula menika sampun jengkar saking Praja Ngurawan. Sing gawe geger. Gawe derdah ning kraton Ngurawan ki kowe. Sing tak jak guneman ki kowe. Nggih, wonten paring dangu. Kowe matur apa nalika semono? Sambara bisa ngaturake kembang kudak kencana. Saiki aku mundhut pesa sapa sing dawuh? Kula. Kowe, Nggih, pamrihmu. kajenge lakon niki gayeng. Gayem wae to. Aku ki ratu gustimu. Nggih. Kok dadi kowe bebulai supaya derdah kraton Ngurawan lan Jenggala supaya tuwuh sulaya ya. Arep ratu kan nek kurang prihatin ya gampang dak pusing wong. Lungguh. Nggih. Kowe luput. Sambara. Kula sinuwun. Nalika semono kowe matur marang aku, kowe ngaturke kembang kudak kencana. Kae kembang kudak kencana apa dudu? Dalem sewu estunipun sanes. Dudu. Inggih, Sapa sing dawuh nek kuwi kembang kudak kencana? Retyana Patih Kuda Sinupit awit wonten ing sabeting pasowan kula njenengan namung kadhawuhan matur inggih. Ya ora. Kowe ngrumangsani luput apa ora? Nggih. Nyuwun pangapunten wong. Lungguh. Kowe ngrumangsani luput. Mboten. Kowe wani dak sia utawa tegel dak sia karo Nyai Patih merga kowe kepengin milik karo Lambang Sari bojone Sambara. Ya ora? Mboten. Iya apa ora? Ha? Ora apa iya? Nek purun nggih, nggih. Kowe iki pepatih. Kula niku namung ngetes ratu. Piye piye? Piye? Balenono
Nggih. Niku asline kembang tunjung biru. Diakokke tembang pudak kencana. Lah kok kowe matur doro? Lah sampeyan ya percaya karo wong goro. Ini aku rak durung tahu priksa kaya ngapa kembang pudak kencana. Mula ratu kuwi Nggih, cara Mas. Kula Rama mboten kula matur Turut pangapura. Rama prik. Lelakon derdah kaya mengkene. Mumerga pokal gawene patih kudu sinupit pepatihku dhewe. Pun paman kurang wicaksana nggone mawas. Saiki pun paman nggono. Keterangane sliramu kang bisa ngaturake kembang pudak arnetik. Kowe kudu nampa pidana kang laras marang kuluputanmu. nggih niki kula nggih ngakoni nek niki luput napa-napa niku duwe kekarepan ki nek ora nganggo ukuran nggih kaya kula niki. Oh, iku rumangsani. Wis dhewe bojo kok senengane arep werna-werna lho panjenengan menika. Ora apa-apa kok nggo selingan kok. Sewang-sewan. Tegesipun ngapusi to panjenengan dhateng garwa panjenengan menika? Iya ning ora usah nyemoni aku ngono kuwi to. Punten dalem sewu Kanjeng Paman. Piye? Sabda Pandhita Ratu reh ning nalika semanten Jajeng Retna Kuning menika badhe kadhawuhaken kaliyan Sambara lajeng kula kedah kados Ora. Pun paman wis pirsa. Sapa ndraning perkara lelakon iki? Saiki pun paman pirsa sejatine kang kagungan kembang pudak kencana kuwi sliramu kang bisa ngaturake. Tegese sliramu bakal tak dhawuhake karo putraku Retna Kuning. Mbah. Dene Sambara Neneng kowe mung sak derma didhawuhi dening Patih Kudu Sinupit. Inggih, Kowe tak ngapura luputmu. matur Ning sembah. kowe tetep bebrayan karo bojomu Lambang Lah Sari. nggih to wong wis ndek bojo kok arep werna-werna. Aku balen karo kowe. ora golek liya. Ora, kowe ra urung dikapak-kapake. Durung Kakang. Coba mlaku. Nggih. Punten dalem sewu sinuwun. Apa? Bojo kula pun kebacut minggat. Dadi bojomu lunga kok dadi wadul karo aku. Merga kula kependhut karo wong liya, mbok tuwa tundung minggat. Nah, kuwi luputmu. Merga kowe melek banjur kowe lali sak kabeh. Nek kula luput ampun ditiru. Ngat niru ki sapa? Panjenengan. Kowe tetep bakal nampa pidana kang laras marang tumindakmu. Jarang Waspa, Inggih, kula Kanjeng Paman. saiki ayo bebarengan kondur ana ing Ngurawan, bebarengan Sambara lan bojone Lambang Sari. Pun paman kepengin nyugata Andrawina ambal warsa kraton Ngurawan kang kaping 75 bakal tak bahagia gedhen. Sliramu mengko bakal tak dhawuhke karo putraku Retna Kuning. Lambang Sari balen karo Sambara. Patih Kudu Sinupit nampa pidana kunjara saklawasing urip.